Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab salamnya ka teklok temen sia. Kaya mata andure garing gini. Leres tambokoten. Kaya mah kekurangan banyu pada karo kulak. Dados jawab salam niku hukume wajib. Sekantenan kulan jawab atinipun nyuwun ikhlas ridhoipun Gusti Allah, muga-mugia doa ucapan kula sedanten nepi enggal dipun bales datang Allah Subhanahu wa taala kang sae. Amin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah, sadaqa wa'dah, wa nasara abdah, wa a'azza jundah. Salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La hawla wa la quwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Amma ba'd. Ingkang kula hormati para kiai, para sepuh, bini sepuh Desa Karangkerta Blok Rancalintah, ingkang kula hormati Bapak Kuwu beserta perangkat desa, wabil khusus Bapak Soebul Hajat, Bapak Dasman sekeluarga. Muga-mugia putra ingkang dipun sepitiki mudah-mudahan kelak benjang dados salare ingkang berguna kangge agama, nusa lan bangsa. Amin ya rabbal alamin. Hadirin bapak-bapak, ibu-ibu, obeng lanang, obeng wadon, obeng gepak, obeng kembang, lan sanes-sanesipun tangga lor wetan kidul sing budeg kenang diesel, sing ribut kenang parkiran, sing rupane supek kenang bolak-balik yang wong kondangan. Muga-mugia dimulyakakan datang Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama cilik istitikang. Kula manjatakan puji sareng syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang gadai sifat pengasih boten pilih kasih lan penyayang boten pandang sayang. Rahmat sinareng salam mugia ketampi kelawan junjungan kula sedaya Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dumateng keluarganipun, para sahabatipun, para pengikutipun, sampai dugi datang kula sebagai umatipun Kanjeng Nabi, mugia katampi benjang yaumil akhir. Amin amin ya robbal alamin. Bu, Pak, alhamdulillah punapa wau sing sampun disampaikan dateng Bapak lebih wau kah lamun boten sawon pangapunten kula sekedik nyambung. Mangga je Bapak lan Ibu diparingi dihaturi kengken dugi datang tempat ingkang majelis ingkang insya Allah mulia sing digelar los pada luru ganjaran. Bapak Dasman bengikin nganakaken lapangan ganjaran kanggo sampean kabeh. Ananging kula karo sampean kabeh kesaksian bahwa wong-wong kang kepilih, wong-wong kang keketuk, wong-wong kang gelem ngulati ridho, ngulati ilmu neng Gusti Allah, kebuktian berarti wong-wong kang gelem tek
teka ananing panggonan majelis iki. Inilah orang-orang yang sesungguhnya mencari keridhaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Senajan kursi karo wong masih akeh wonge, nggih. Artinya kan akeh wonge maksudnya mah karena saking ki Bapak Dasman ki kepengen kira-kira rahmat barokah hidayah mudun bengikin ning sesoreng tenda ki kira-kira wong sing kene balik ki oli apa? Oli ati kang ikhlas, ati kang ridho, nyuwun ridhoipun Gusti Allah. Nah, tapi saliyane al awalu bil niyah, segala sesuatu kedah diawali kelawan niat, nggih. Dadi wis katon bakaning pengajian niku senajan sepi tapi sepining penganten anyar. Nggih. Ning pengajian niku sepining penganten anyar. Bakaning dhuwur organ sing jogede kebek kenang gambare bokonge wong joget. Senajan rame iku sipate rame wong tukaran. Nggih. Dadi ki senajan sepi gak awas gini pengajian ki. Bagian masih akeh wonge karo kursi ya gak. Tapi sepining penganten anyar wis bisa ngerasakaken lah. Penganten anyar kayak ngapa sih wis pengantenan mora. Senajan katone lawangan nutup, senajan iku katone rapet, senajan babaan ketutup kabeh, tapi ning jero penuh dengan segala-galanya. Nggih mboten? Oh, kelingan penganten bariku, pada kelingan penganten bariku. Nggih. Oh. Dados kula karo sampean kabeh sedurunge kula barang-barang luru ilmu ning Gusti Allah punapa wau sing disampaikan datang sambutan Bapak Lebek, kula takon ning sampean. Kelaya-laya sing umah dengkul teklok sampean pegel teka ana ing majelis iki niate apa? Niat tolabul ilmi tamung niate ndeleng kiai. Nah, kan ewang-ewangan niate. Ana sing niat ngetan, ana sing niat ngulon, ana sing ngidul, ana sing ngalor. Nah, sekian yuk bebarengan sing durung niat diniati, sing wis niat disempurnakaken bebarengan kula teka ing majelis ingkang mulia datang hajate Bapak Dasman iki kula arepan niat tolabul ngulati ridhone Gusti Allah. Nggih? Oh, jadi sampean tekan kene niate niat ngaji, bakal mangkat pengajian aja niat dalam kiai. Ya. Ayo gua aja pada mangkat dalam kiai, salah. Oh, dalam kiai apa maning kiai ini bengikin ganteng ora? Buktine wong wadon istri kula medemen berarti kula kan ganteng. Amin. Ya robbal. Lamun sampean niat atau labul ilmi jagat ki jam 10 kurang 10. Ya. Berarti pengajian biasanya ning kene mari jam pira? Jam pira? Jam 12. Tarling mari jam pira? Jam 3. Wayang mari jam pira? Sandiwara mari jam pira? Jam 3. Kula bengikin arep dodok ning kene ceramah ning kene sampai tekang subuh. Sanggup beli sampeane? Ngantuk beli? Balik beli? Masya Allah. Pantesan tak sawang sing dhuwur ki ya. Katon mengesor ki ke sawang raine ki rai swarga kabeh. Amin. Amin. Ya robbal. Mangga sampean ikhlas niat tolabul ilmi dodok tekang subuh ya kiai mah bakal pegel balik. Nggih. Pertama kula nyuwun agungipun pangapunten datang Bapak Kiai, datang para ustad, para alim, para ulama. Sebab kula medek ning ajengane sampean dodoke kula ki kaya raja ora, los met-meteran ke dhuwur kita. Nggih. Kayak seolah-olah kita dadi raja Mataram. Tapi setidaknya kula ki ta'aduban datang panjenengan sedanten. Sekulaki dodok ning kene ki beli harapan dadi guru sampean, nggih.
Yang lamun diukur ki masya Allah, kian ya pantaran kakang kula, kian ya bapak kula, sing ringguri ya kaya pantaran bapak tua kula. Nggih mboten? Dadi beli pantes kaya lamun kula kanak-kanak warai kawak-kawak. Pantes mboten? Mboten. Mung ungzur maqala wala tangzur mangkola. Delengen apa kang den ucapakan maring suwijine wong iku isine. Nggih? Apa je Bu? Isine ajan delang sapa kang ucapakene. Jare wong kula ngomong pribasa senajan brojole metuwe ngedene sing brutune ayam. Ya. Pada beli wong kene brutuku. Apa ngarane brutuku? Pada ya. Senajana brojole metuwe sing brutune ayam. Tapi senajan metu sing brutu ana rong werna kana. Apa-apa jekono no rong wernaku ana sing biek ana sing atos. Bener beli Bu? Bu, awas ki dau janji subuh ango bae. Ana sing biek ana sing atos. Rok ibu-ibu wong wadon kon milih seneng sing dimek biek ta seneng sing dimek atos? Coba wong wadon jawab. Seneng sing diremede biek apa sing diremede atos? Pinter dengan wong wadon seneng sing barang diremede atos. Ya artinya baka atos kurupane endog, awas aja ngeras. Kula karo sampean kabeh urip ning alam dunya gadai dua kewajiban. Kewajiban milari dunia tapi kewajiban uga milari kanggo akhirat. Pada Bu, dunia kang berlimpah bakal ditinggal lamun beli bener nyiksa ning sampean. Harta kang berlimpah berlian emas kang akeh lamun ditinggal bakal murka lamun sampean ora bener belanjakaken ning jalan Allah. Terutama anak kang sampean lairaken saking gua garbah ibu istri kang dados istri ning sampean metuaken bocah mau iku merupakan tanggung jawab wong tua dudu bae hanya dunia tapi uga tanggung jawab sampai akhirat. Mulane maukah dari walebeka ayo pada bisa-bisa luru ilmu. Nggih? Nah, ilmu sing paling manfaat, ilmu kang paling sae apa je? Apa iku ilmu kang paling sae yaiku tuntunan sing sampun dipaparaken lan dicontohaken maring junjungan kula sedaya Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bu, pengen beli dua anak sing soleha? Pak, pengen beli dua anak sing soleh? Pengen? Nah, mau bakal kepengen dua anak sing soleh lan soleha? Ya, jare bahasa wong desa kula aja nandur cipir godonge bae. Apa cekono no? Nandur cipir godonge bae anak pikir duwe anak sing soleh lan soleha mung omonge bae. Nggih? Kembali al waladu yuladu alal fitrah, bahwa setiap bocah kang lahir iku dalam keadaan suci lan bersih. Nah, kesucian bocah iki hanya terletak di pundak kedua orang tua yang berhak memberikan corak arep dadi apa bocah mau. Nggih? Jadi sampean aja heran, bakal sampean deleng ning RCTI, ning TV, anak bocah cilik wis pinter nyonyo nyanyi, ya. Bocah masih cilik wis pinter main sinetron, bocah masih cilik wis pinter ngapalaken lagu, ngapalaken bendera negara, ngapalaken nama-nama kepala negara. Aja heran, wong Karangkerta gak kabeh bisa duwe anak kaya konon. Apa? Tergantung kembali kepada ibu dan bapak. Jadi sekiranya pribadi, lamun anak terlibat dalam kasus narkotika, ya, dalam kasus
tindakan ada apa? Asusila, pelanggaran dan sebagainya. Salah siapa? Salah siapa? Salah wong tua loro. Nah sekian lamun sampean duwe anak pinter berbahasa asing, pinter bahasa Inggris, Pak kita bisa bahasa Inggris, apa jenang? I love you. Ya, kita pinter bahasa Arab, kita pinter dalam dunia elektronik, saya pinter dengan dunia komputer. Siapa yang utamanya dibanggakan oleh Allah Subhanahu wa taala? Adalah orang tua. Oleh karena itu yang perlu kita jaga dan yang perlu kita tempelkan kepada putra putri kita utamane yaiku iman. Iman. Sok, lamun bocah nempeli sing awit cilik iman, bocah sing awit cilik diajari rada gampang. Gede setitik kenang jet kenang HP rada melikang. Wis ada gede ilo kenang tang. Ya. Nah, sada gede maning barang wis kenal arti cinta kadang-kadang bangkang. Nggih mboten? Mulanen didik anak sing awit cilik didiken kelawan nilai-nilai iman. Dengan iman ilmu yang kita dapatkan, ilmu yang hebat, akal yang sehat, semua akan kita dapatkan dengan modal apa? Dengan modal tadi dasarnya adalah nilai-nilai iman. Jadi tergantung lamun sampean nebarakan apa bakal jare wong kene wini kah pari kah? Wur ditebarakan pari cukul wini nggih. Lamun diumbarakan bakat cukulnya bener beli bener. Nah, zaman umur 20 dina lawasa selikur dina atau selawe dina dibedol, ditandurakan, lamun seleb ditinggal bae bener beli. Ora bener. Dadi kudu apa? Pengen metik buah ya kudu pupuk sing paling bagus kanggo kula sampean kabelan kanggo anak-anakane kula. Awas aja salah pupuke merek iman. Nggih. Cekat kawan ring kesek anak apa jare wong tua. Dadi aja ngarepaken anake kokon pada gelem sembayang, lamun dawuke beli sembayang acan. Krungu? Arep enak arep beli balik Ramadan paninggah. Aja ngarepaken anake kokon pada bisa ngaji Quran, bakal waya maghrib dawuke sing dicandak dikit remote. Bener? Waya adan maghrib chat Quran ta remote. Ayo, remote dongol anak langit ora kana. Iya ora kana. Pragat anak langit maghrib durung pragat dongol cinta buta. Ya lu ngapalaken? Waro cinta buta. Haha, batur aslan berarti gini. Sampai tekang maghrib keliwat, tekang waya isya kagok dongol maning. Cinta suci, ya, anak gue Marcel, apal, wis ketenger, paham, sampai tekang maghrib keliwat, isya keliwat, kenang cinta suci, keturun dongol maning, apa kana? Orang ketiga. Naudzubillah min dalik. Mulane kula karo sampean kabeh wau. Bapak lebih sebagai pemerintahan desa dalam bidang agama memberikan motivasi. Kanggo apa? Kanggo luru ilmu. Kanggo apa? Kanggo sholat lima waktu. Tapi alhamdulillah mau kula bisik-bisik kene ngobrol. Alhamdulillah aja. Wong Karangkerta blok apa gini? Rancalinta kejo alhamdulillah. Apa sih? Baka kentong jening taju. Ai? Awit maning ki. Wong kene ki jeblok Rancalinta ki baka kentong ning taju. Baka bedug ning masjid. Benar. Alhamdulillah. Si pada gemuju priben. Bener ya? Kentong ning ya beli kali-kali kentong mah. Bedug ning ya masa bisa apa juga. Nah yang jadi pitakonannya kula orangnya kemana?
Nah, lebakian ki watal kiban, ana watal kiban ya. Oh, lebakian ki watal kiban dirongo kena. Nggih, luru kanggo kepentingan dunia ayu sing solot. Nggih, ayu sing wekel tapi tulung ajak lalen luru kanggo kepentingan akhirat. I'mal li dunyaka ka'annaka ta'ishu abada wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Bekerjalah untuk duniamu seolah sampean bakal urip selawase mati-mati. Nggih? Tapi bekerjalah untuk akhiratmu, bakal sembayang Allahu Akbar, tutup urusan dunia, kelingana sembayang kun terakhir kowe sukarpan mati dipendem. Bisa beli? Bisa beli? Oke, kita takon kader wong semenian baik ya. Ya lah kemaning ora? Lah kemaning ya. Jujur ki. Sampean kabeh termasuk kula. Jujur. Bakal lagi sembayang kin mah. Allahu Akbar. Ya. Kelingan mati, apa kelingan listrik keliwat tanggal 20 durung bayar. Allahu Akbar. Mau kah bidar kiplem mobil yang borongan tandur kami yang durung kan? Iya. Allahu Akbar. Hur didin. Rasane dealer teka 3 wulan yang durung setor motor. Nggih. Itu pasti terjadi. Mulane senajan repota sing kaya ngapa, pegela sing kaya ngapa, bakal wis dung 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 dung. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sing lagi tandur liren beli. Lanjut. Asyhadu an la ilaha illallah. Sing lagi ngarit liren beli. Lanjut. Hayya 'alas shalah. Sing lagi mupul liren beli. Lanjut. Sampai peragat la ilaha illallah. Sing lagi selonjor medang ning pojok galang tangi beli. Ya kurang ajar ya. Gila bagian gitu. Baka wis krungu adan yang lagi turu gagang lilira. Yen wis lilir gagen jagong, yen wis jagong gagen ngadeg, yen wis ngadeg gagian brengenge melayu iktikaf karo Gusti Allahu Akbar. Tutup urusan dunia, kelingana kowe sukarpan mati. Krungu ajak walik los lagi derep. Wong kene apa sih? Pada ya? Stroke lagi derep kelingan mati. Ya teklok. Los lah kita ki pegel-pegel payah-payah derep kowe suka mati catu yang gue siapa? Bener beli? Bener beli? Lagi dagangan kelingan mati ya ada pegel-pegel dagangan ngelatih sing tuku pirang-pirang kowe suk mati bati yang gue siapa? Nggih? Barang lagi sembayang Allahu Akbar umat pinggir sawah lebih derep nasasa bae ya peringatan kita. Na'udzubillah min dalik. Maka di situ yang perlu kita jaga hakikat dari apa? Kewajiban dunia ayu mangga diluru, tapi ajak lalen kewajiban akhirat. Kudu sembayang sing khusyuk. Pengen beli? Caranya bisa beli? Lah, tak payah weruh ke. Gelem beli tak payah weruh. Tapi bayar 5.000. Kecil ya? Ulah ke duit balik kirang ya 5.000 wis tuku dewek lah. Orang gawa contoh, kita mah biasa gawa contoh. Tuku sampean kining pasaran dina apa kene iki? Dina Sabtu ya. Anak-anak ning toko gambar kah tuku gambar mayit, gambar pocong kah? Sing sekilan luwih bae pokoke mah.
Nah, tempelakan di tempat sembayangan, plak sada munjuk ning depan batuk. Oh, gambar pocong mayit mau dibuntel kah? Dari bakar pan sembayang kelingan mati. Allahu Akbar sada mendelik munjuk dikit. Kok bakal sembayang maning Allahu Akbar munjuk maning. Baksude makongkon kelingan mati. Gibatan. Tuku ya. Mangewu kudraga. Bu, kehusuan sholat dalam melaksanakan 5 waktu itu perlu. Mulane manusia kitulung, ajailok menes, ajailok ngersula, ajailok bangga. Karena apa? Karena apa sing dirasakan ning kula sekian ini adalah nikmat yang terbaik menurut Allah Subhanahu wa taala. Krungu? Bagja sugih mungguing manusia, awas durung tentu sugih mungguing Gusti Allah. Karena apa? Nikmate Gusti Allah iku ana telu. Ana pira je? Telu. Nomor 1 ana nikmat kang agung. Nomor loro ana nikmat kang gede. Nomor 3 ana nikmat sing cilik. Ayo. Dibahas sing gede dikit apa sing cilik dikit? Cilik dikit. Ya, apa jeno nikmat cilikku? Wong Karangkerta blok Brok Rancalinta kudu rongokaken bagian sing ning omah ga sing endah-endah belik yang mangkat ning pengajian ga rokok kena. Apa jeno nikmat cilikku? Nikmat cilik iku artine sugidunya. Lah, masa aja kita umai gede, sawai ambak, motore bagus, segala-gala akeh, paria berkewadaan, nikmat cilik. Nikmat cilik. Uma gedong, mobil nongkrong, sawah golong, gelangger mombyong, rabine mentok. Iku nikmat cilik. Awas aja sobut. Tadi apa jenu nikmat sing gedeku? Waras. Benar? Apa artinya? Dul kenyot umay gedong mobil nongkrong sawah golong gelangger mombyong tapi bakal pengen nguyu di bopong-bopong. Enak beli. Sikile keplek mata yang ngalor cangkem yang ngetan bari ngeter. Paham. Kayak konon sawah ambak. Mobilnya bagus. Enak beli. Enak. Uma gedong mobil nongkrong sawah golong gelangger mombyong rabine mentong karena nguyue di bopong-bopong. Ya lenger-lenger dicolong nih kucing garong. Drog-dog. Serok. Waras. Palabe. Tudang. Siapa? Ika. Bapak Dasman. Apa sih? Syukuran. Kek. Menyembelih sondesip. Apa cak sondesipku? Berarti sering dalam film. Apa sering dalam film kartun? Ya. Nyembelih sondesip. Ya. Kek sondesip. Daging wedus dipangan ning wong sing darah tinggi enak beli. Dipangan ning sing wong kolesterol enak beli. Dipangan ning wong sing satruk enak beli. Enak. Tapi wa lebih waras. Mene apa? Ndas wedus kek otak otak. Ya. Oh, karena waras, tapi wong ora waras. Aduh, arep mangan enak jare anaknya. Bapak, aja makan sate. Apa sih nok? Ngono aja. Kubataning. Jadi apa aja nok? Tahu. Kosinan, tahu gak laka asin, laka rasa apa? Beli ngalor, beli ngidul rasanya. Barang sawah ambak, enak beli. Enak.
batur memangan sega beras anyar pandan wangi dina kundig apa esuk dia angi esuk diadang dipangan langsung kiin mak karena wis penyakit dulu bapak mangko mangan aku je sega sing wingi dikit kapa aja ambil aja kaken rasa gula naudzubillah mi blenak awas nikmat cilik iku sugi nikmat gede iku waras nikmat sing paling hebat yaiku nikmat kang agung apa jenu nikmat iman Islam karo Gusti sampean tas sembayang teka ayo gah apa sih ikah ake ganjaran lagi diler ake barokah lagi diler ning endi ning omahe Wadasman apa sih ya tolabul ilmi ngulati ridone Gusti Allah kini nikmat sing gede sampean ki Srok enak beli di pengajian enak wong siji ana sing kursi telu biar royal banget ana sing kursi loro ana sing mojok ning gedang-gedang ambil aja ngantuk ketenger enak beli dodok enak beli pai jabur beli bayar beli ya tinggeling ya wis dipai kursi medewe ya katon ningan mulane sing ngantuk gak tepel kita ki enak bae kita nyeramai wong ngantuk konon ya yo barang-barang ngantuk mah nggih maksudnya kula karo sampean kabeh supaya inget nggih awas ning pengajian supaya sampean ki balik ki oli kenang-kenangan ya nggih Bu nggih Bu apa jangan jare Wisnu kan lagi bengika aja tulen barang jentul balik wis klalen nggih mboten jare Imam Ghazali kaliadain jare Imam Ghazali apa urip iku kudu kaya tangan loro aja kaya kuping loro Kro sampean dua tangan loro bagus beli kompak beli delengan Srok bakal sing kiwe maju sing tengen ngalah mundur mengguri bagus beli ya bagus sing tengene maju sing kiwe ngalah mundur mengguri bagus beli wis wonge ayu wonge pantes wonge kewes mlakue lemes tanggulane katene kewes dodok kursi sada teles bagus beli ya bagus Srok wong sepira wong wadon ayu wong lanang sepira gantengnya delengen lamun melakuin lah kasih gelem ngalah kayak ngapa ayo kayak ngapa wongnya ayu bisa melakuin begini bagus beli kuayang lamun sikilnya kedik sing beli gelem ngalah panceleng lah beli melayu kabeh apa wong nggih batan jare Imam Ghazali kaliadain tiruan tangan loro tangan tengen dua kerjaan bagus-bagus bener salaman karo bapak tuan rumah Pak mangga tangan ku jemangan dikit tangan walebe tanda tangan oke walebe amplope dihitung duitnya tangan kiri belok protes cara kiri tenang bro tugas gue kan bidang kebersihan jare siki tapi jare tengene sabar engko bagian kita sing mangan kita sing tanda tangan kita sing ngitung duit suki kita garap mangkat di pasar Tukdana anak toko jam kita marak engko kita tuku jam sira sing nggo bagus beli jam tangan kiwe tangan ya kiwe karena apa menandakan cinta kasih saling asih ngibatan Allah akan memberikan yang terbaik manakala kita memberikan yang terbaik kepada kehidupan kita alam dunia ini tadi tiru tangan loro subuh masih suwe beli sih aja protes jam-jamnya kita Bu urip kudu tiru apa je tiru apa tangan loro aja kayak kuping loro tak takoni sampean dua kuping
loro kiwe karo ilok akur beli blilok sing tengen arep dolan kiwe kiwene mlayu kuping kiwe pandolan tengen-tengene mrisan wis ngaji aja doado ngaji badan dewek bae ngaji politik kula dudu dewan nggih terus masyarakat terus beli pengen ning politik masyarakat sing pengen iku subur kang sarwati nandur murah kang sarwati nuku sawah pada garing priwen banyuwe bener beli politik wis angger bae mangan matu dewek berase nggih mboten ajak adon nggih sekian negara ribut endah sing ribut sing penting kula percaya nggih siapa yang menjadi pemimpin adalah pilihan kita itu saja sudah tinggal bagaimana masyarakat kembali maukah asah asih aja gasak gesek gosok angger pak lanti masa dipaya beras tuku dewek nggih mboten sepakat itu adalah bangsa Indonesia yang cerdas betul aja percaya nih bahasa sekin kan gampang aja tiru kuping loro karena apa Allah subhanahu wa ta'ala nyiptakan manusia ibu masya Allah makhluk sing paling komplit laqad khalaqnal insana fi ahsani pinter-pinter ya walebe ya wong kene ya alhamdulillah Allah menciptakan manusia jagat kaum tak kita ya Allah menciptakan manusia adalah makhluk yang paling komplit bisa na jenu komplitnya lebandi yo dititeni tak kasiji bu sampean merubli malaikat merubli kenal beli karo malaikat bokat kenal ning bango dua tanding ranca Jawa tanding jadi tujuh karo malaikat kenalan beli tapi yakin malaikat ciptaane Gusti iku anak kayak ngapa jenu gambaran malaikat dipai akal dipai apa je akal tapi malaikat ora dipai nafsu mulane malaikat lah kasing korupsi krungu karena malaikat ora duwe nafsu lamun malaikat duwe nafsu pada malaikat gak kepengen oli rasta beras rata laka melarat laka sugi oli kabeh ya pengen maraskin beras mis kine rasta beras rata laka sugi laka melarat oli kabeh sampai sing umay gedong motore telu mobil siji ora keduman dioncong RT-ne ya ning anak-anak ini awas kandhane anak-anak ini ih bisa pada si priwen ning ke anak-anak pengen berubah sih kayak kononku ning Amerika iring kene Ameriki us Amerika ya berado karo Amerika bari Ameriki konon mah nggih wah wis beras raskin iku ya berasnya apek ya berasnya tengik ora masya Allah wong sugih beli keduman RT dioncong kuwu udah diucap-ucapakan bu kita ku lagi bengen ku nyocok rainira kanda fakta awas kanda fakta wong desa dumbangi dure apa dure mau kan oli kita bloli pada kan dua motor kita dua motor padahal sadara rongo kena wong sugi sing masih doyan raskin insya Allah melarat seumure awas dong wong melarat mak parah karo Gusti Allah nggih karena apa sering kelanti tapi mudah-mudahan wong kene lakasing kaya konon amin yung katon raine rai suarga kabeh amin ya robbal alamin subuh suwe temen ya bu tiruan tangan loro aja tiru kuping malaikat dipai akal ora dipai nafsu mulane malaikat uripe ben sekin diwalik urus satuan bin atang ya aja do nyambungnya binatang bakal binatang kowe mangatang nyewot
binatang alias satu wis contoh ayam ya satuan dipai otak anak otaknya beli anak nafsunya beli tapi lah kakale contoh apa contoh anak ayam kok petok mancing ning tajuk ya jare wa kemit hish kongkon metu ya beli buru mancing pengimaman ngising ning sejadah wajar beli wajar karena ayam ora duwene otak karo nah berarti wis jelas malaikat karo satuan sekian ciptane Gusti Allah sing paling komplit siapa manu akale ana beli otaknya ana beli nafsunya ana beli berarti manusia adalah makhluk yang paling komplit kadang akal yang menang kita pun naik jadi malaikat mung pada malaikat potongannya manusia kadang nafsu sing menang kita turun ulaika kal an'am balhum adon kayak dene satuan tapi lebih rendah daripada binatang tapi manusia lamun dibandingkan karo satuan justru kang aran manusia ya lebih buas sing satuan weruh kebo mangane apa suket ana beli kebo mangan aspal ana beli kebo mangan tabung gas laka tapi bakal manusia wis puas bal kedual bal diuntal laka kodok laka kadal laka watu laka wungkal angger manjing orang nyengkal iku halal ana betik dicaplik ana boncel digael ana sepat didilat ana wader legender bener beli iku arane manusia maka semua itu tadi diperlukan apa untuk keseimbangan mau jarewa lebih meningkatkan ilmu utamane peningkatan iman bakal wong dadi lebih awas setan luwih sing lebih ya iya wong dadi kubu setan luwih sing kubu wong dadi kiai ya setan luwih sing kiai nggih mboten maka di situ kita disepuh tiap tahun kita telah meninggalkan telah dilewati oleh bulan yang penuh dengan magfirah bulan suci puasa itu perang sih paling gede taruh perang karo rudal gak kalah bakal kadang perang kini karena apa perang melawan hawa nafsu ya sejen berarti puasane wong kene karo puasane wong Arab sejen ning Arab selerek delenge srengenge ya ora metu sing omah selerek maning delenge padang pasir barang kita wong Indonesia metu sing omah selerek delenge warteg tutup ya boleh ning dhuwur tapi ning ngesor sikile gantung kabeh ya dongol metu sing omah katone gedang ku barang ning dhuwur ana sing kuning bener beli dongol maning metu sing omah ana pelem gemading mulane sejen puasa wong Arab karo puasa kula wong Indonesia Pak wong Arab karena memang padang pasir ya beli delang maning sengenge barang kita ingok jambu air ingok maning bisurti gawe cireng ingok maning waduh wadasman anak beli barene kayak ya maka dari itu perlu kita utama peningkatan pengen duwe anak sing soleh lan soleha kudu pengen selamat dunia kelawan akhirat kudu pengen sembayang kang husu kudu wis judule mah iman baik weruh beli iman weruh ya dudu iman ojek gika dudu disangka iman sing mider golok ah dudu iman iku barangnya beli katon weruh mulane bakal menusa sing imane ilang lah kasih geger bener beli anak tangga kurang mangan ya menang baik ya beli anak masjid lagi dibangun ini ada beli katon ya beli ya kun kadang-kadang imane ilang tapi lah kasih geger sejen karo tiud urut beli tiud dibaliknya duit bu awas zaman kualik saking kini pak filmnya gak ada orang lah dunia terbalik lah ya
Sing lanange bebasu, sing wadone pacebokan. Ning dunia terbalik kah? Bu, Bu, memang kewajiban. Bebasu piring kewajibannya siapa? Wong lanang. Memang kewajiban wong lanang, Pak. Awas. Bebasu piring kewajibannya siapa? Wong lanang. Kekumbak kelambi kewajibannya siapa? Wong lanang. Ngepel jogan kewajibannya siapa, Pak? Kewajibannya wong lanang. Kenang apa dilaksanakan ning wong wadon? Iku ibadahe wong wadon ning wong lanang. Krungu. Krungu kartem. Ana beli karteme. Wastem. Wastini. Komplit tenang. Sorry tem. Ya iya. Bebasu piring iku kewajibannya wong lanang kok. Kekumbak lambi kewajibannya siapa? Kewajibannya wong lanang. Kenang apa dilaksanakan ning wong wadon? Iku ibadahe wong wadon ngabdi wong lanang. Tem kartem. Mulane bakal bebasu lambi wong lanang aja lek brudak biang. Dul kenyo calin sampai kodak ping telu sedina. Beli kena. Krungu tem. Krungu beli. Ya bakal krungu kula nginung dingin. Aja jaluk. Alot temen siap. Suwe masih ya. Bu, takang di kana muka. Waduh, kartem lagi booming ya. Bu, pengen beli manjing suarga. Pengen. Bu, pengen beli manjing suarga. Baka pengen manjing suarga kula takon suarga sing Karang Kertamendi. Wah, ana sing ngulon, ana sing ngetan los. Lah kasing peta jawab ya. Gampang. Baka sampean wong wadon pengen ning suarga arane wong wadon kang solih. Kayak apa wadon solihah? Sing baka borean medok melok-melok betah. Sing baka nganggo kelambi merek kecet cindak ngecap kayak stempel kuuta. Sing baka nganggo model celana ana model ton lekton. Ana maning celana kelambi sing munjuk beli mengesor beli. Baka melaku ngilap srengenge melong kilap maning. Ana maning model celana sing metit banget sampai parak karo terminal. Ana beli ciri wadon solihah sing kaya konon? Ana beli laka. Coba takon. Takon, nu kayak ngapa sih nu wadon solihaku? Encak takon. Takon bela kasih wani ya. Gua yang lamun tak utangi beras ya kini. Bu, wadon soleha iku nalikane wong wadon kang taat maring perintah Gusti Allah, ninggalaken larangane Gusti Allah lan bakti karo wong lanang. Krungu tem. Cekat kelawan ringkese wong wadon gawe bungah ning atine wong lanang maka lawang suargane mlongo. Krungu? Contohnya kayak apa maning? Contohnya kira kena kupinge. Esuk-esuk mangdul kene durung tangi kah? Ya, sampean wis tangi, tas sembayang subuh gage bersolek cok dia abang-abang di ijo-ijo banget kayak berokan lebaran kah? Oh, diwarai gemuyu. Ya. Jenggelek wong lanang tangi nyawang rabie. Ya Allah Gusti, wong wadon kita kesawang ayu temen lir kaya dene Dewi Sekar Kedakom. Siapa sing oli suarga? Ya wong arep mangkat ning kerjaan Kang dimetaken sepatune dinggokaken kaos kakine. Nggih? Arep mangkat kerja ning sawah Kang iki rantange. Iki Kang banyu ning rigene cuan ya Kang bokat ning pojok galang medek kiong mangap. Wong lanang metu sing lawang candaken tangane Kang pangapura kula dingin diambung tangane batuke
Ku diwarai gemuyu. Angel gini. Rongokna dingin, kok dingin. Nah kita takon. Masalah pertama, wong lanang ning jagat kene ki, ya, ning jagat kene ki, ning wong wadone dikonokaken beli. Menang, ada jawab. Wong wadon ada jawab, gentenan. Jujur, matur wong semenean lah kamaning ora. Wong lanangnya dikonokaken beli. Olah beli kabeh. Nah terus pantangan bagi wong wadon, awas rongokna. Pantangan bagi wong wadon bakal wong lanang teka takon duit beli kena. Loh, ya kun majarane bulit tidak Wisnu bae ana aturane. Obat ke anak-anak aturan pakai 3 kali sehari, 6 kali klenger. Ya. Aturannya priwen jeno? Aturannya bakal wong lanang teka sampean kagak nyambut ning lawang. Ai Kang Dul kenyot nembe tuh iya Kang. Ku awas rai kudu mesem beli kena pasang rai maghrib bro, rai maghrib bro beli pesu mana rai maghrib gak iya paham berarti. Nah disambut wong lanang karo mesem hai Kang nembe tuh iya Kang cek salaman maning krokok batu ke kelambruk dul kenyot dodok dideleng rupane dul kenyot ki duh Kang dul kenyot ki miang ki kaya mek bae tenggorokan ka durung medang srantal gaget klining kelambruk tebruke bakal rupane wong lanang teka ngemek bae weteng kaya Kang dul kenyot ki saking solotek lalen mangan bruk jangan asem karo gorengan srewiwine. Lamun rupane wong lanang teka ngulet bae bari angobe kerep nah berarti AA pengen bobo. Krungu? Nah, apakah kewajiban wong wadon wis dilaksanakan kena wong wadon takon perkara tiud. Krungu? Kang Dul kenyot bari dipejeti. Pupu sada munjuk setitik. Pupu maning sada munjuk setitik. Bakal wis parek karo terminal. Takon Kang, sampean mau mangkat singawit srengenge metu sampai ke srengenge wis mingslep maning Kakang angsal rejeki tamboten. Go. Iki jenok jare Dul kenyot iki ora. Gludak. Dideleng. Rejeki gede. Alhamdulillah. Iya dengan rezeki sedang alhamdulillah, rezeki cilik alhamdulillah, laki beli balik sing alhamdulillah sejen sing alhamdulillah sing lanang lah pun maning wong lanang beli balik yang pitik kurang siji bedulati. Nggih Bu? Nggih? Artine ta'aduban wong wadon karo wong la akhlakul karimah dudu jare Wisnu, dudu jare siapa? Jare Kanjeng Nabi. Kan ana sirane. Wong wadon ngundang laki kudu kakang. Asik, mau nih coba. Awit maning ah. Ayo tarik ya. Wong wadon ngundang laki kudu kakang. Iya dengan senajana rakine pantaran reang. Wong lanang ngundang rabi kudu no. Senajana rabine pantaran sembuh. Ya kudu ta'aduban. Saling asah asi Srok lagi demenan. Ayo beluk apa? Pengen malah ke WA ora. Ane semesesan. Lagi di mana aku kangen BGT. Ngundang pengalaman ya. Ngundang Donge wis kawinan ganti gaya wong kota. Papa.
Mau nggak di mamah terus dilepek kena. Ngundangnya apa aja? Papa. Donge dua anak siji ganti maning. Bapaknya bocah. Bapaknya barang anaknya wis merisil, wis telu, wis papat, anak lebih teka. Tam kartam, laki tidak menditam, bukan berai pijak jenggol kamera penting. Singawit aa, papa, bapaknya bocah tukang pijak jenggol budek ning laki. Anak beli wong wadon kene sing kaya konon. Laka konon. Anak beli. Iya aja akeh sih beli enak tuh. Insya Allah lakaning kene mah amin. Amin. Ya robbal sing akeh kuning Amerika, grup di Amerika. Iring kene Ameriki. Nggih. Kudu ta'aduban, Bu. Masa kala-kala bekenang soang. Jare wong kene apa sih? Pada ya? Kala-kala benang soang. Srok, soang lanang kalau soang wadon delengan beda moni. Lo sebab dipercaya srok sampai sing soang. Kowe sok delengan. Bakas sing lanang ki sadang ngebas moni deluk ndase. No. Bakas sing wadon cempreng munjuk maning. Kang. Lah, lo sitenana kita mah tak soang-soang enggak tak guleti, Pak. Ya iya ningan. Ko ning pengajian mah durung apa-apa, durung balik wis gembolane metu maning ka. Enak sampean pengajian. Awas aja double. Engko cotobe paling dengkul iki durung. Iku barokahe wong ning pengaji, wong pengajian. Oh, Bapak tuan rumah wis nganakaken ganjaran pirang-pirang, muga-muga paringi sehat waras. Amin. Oh, supaya apa? Supaya kulai demen karo sapa? Demen karo kanjeng Nabi. Oh, sampean sekian wis kaya lir ibarat bocah cilik maning. Soalnya sampean wis pragat, wis mai zakat fitra. Alhamdulillah tutuk ora puasa. Tutuk boleh. Puasa tutuk. Petit karo bongkot tutuk. Alhamdulillah. Tarawih tutuk. Petit karo bongkot. Alhamdulillah. Puasa tutuk. Tadarus tutuk, petit karo bongkot, ya mbu tengah emang. Muga-mugia puasa kula sedanten dipun tampi maring Allah Subhanahu. Nah, mulane Bu, bakas sampean pragat puasa, toli ngupai zakat fitrah, awas ku cangkeme sampean ku mandi. Jaluk karo Gusti Allah tapi jaluk aja selewa-lewa. Donge, ya Allah Gusti, muga-muga amal ibadah kula ing selebetnya bulan suci Ramadan, tadarus kula, taraweh kula, sodako kula dipun tampi maring jenengan ya Allah. Lan muga-mugia ya Allah paring anak kula ki sehat waras keluargane nggih, supaya kula ki paring anak gampang rezekine. Kanggo apa? Kula ki pengen tepung umure tekang puasa maning, aja njaluk dawa umure Bu. Lamun njaluk dawa umure kok Gusti Allah takon kanggo apa? Umure dawa ngaji kitab 18 bae, weruh kitab 18. Awas kita bolu likur bisa mateni mertua kana. Modar mama. Ya. Ana maning umuran jaluk dawa tapi gawe nang ngaji kitab syakat loro bae. Sing ana setan ngitare. Paham berarti. Jaluke umur kula supaya diparingi tekang puasa maning. Ayo bagi jabure ditugakan supaya fokus kok kita nginung maning. Kader soalnya ndeleng kiai, ndeleng jabur tenang keduman kabeh akeh banget tiga. Ningguri keduman durung. Wis, ora double ora. Ora apa-apa masih akeh double ka. Jam pira si jagat ki? Protes bae ya. Kita ndeleng jam protes. Bu. Subuh masih suwe, Bu. Ya, subuh ya berbagi gelis. Urip kula mangan, mangane kanggo apa?
aja diwalik bakal urip kanggo mangan satuan. Ya. Satuan kok urip memangan bae. Tapi manusia mangan kanggo urip. 4 sehat 5 sempurna kurang jarak gula makanan. Tambahi loro. 4 sehat 5 sempurna 6 blending 7 halal. Bener beli? Ya kagok sepiring bakal kempong masih ngelekek. Blending dikit hajar les. Udah miring 5 cm diselentik kayak kelapa tua. Tek tek tek. Tahu bener. 4 sehat 5 sempurna 6 blending 7 halal. Oke, sing banget halalnya kikian enak dodok seronjor kursi loro pai mangan. Enak beli. Awas bakal pengajar daripada mangkat yo. Wis bener ku contohnya bengikin. Ya. Barokah dudu bayangko, ganjaran dudu bayangko. Bukti ngantis karo burtis. Mangan gratis, cabur gratis. Tapi apa? Berkaya kula. Nggih. Diundang pengajian mangkat, diundang tahlilan mangkat. Awas harus ngomong, wah tahlil bid'ah. Ya, ngomong bid'ah, giliran berkat tampane kurang ajar bocahku. Tempiling bakasi kayak kono niku. Bid'ah, angger bae berkat di badog. Oke, bakal wong sering mangan berkat melemu. Bener beli? Ya iya, mulane gak kula arane Wisnu. Wis iku sudah kunah datul uku ulama. Wis datul ulama ake berkate. Amin. Ana blessing disenang ning anu talil. Ya krempeng cacing lulu. Ya karena apa? Saga pikir menunggu. Baru pikir mangan pepek bayar beli mikir. Balik maning wong wadon kang soleh. Kedingan beli, custom. Kedingan beli. Priwen je wadon kang solehaku. Wong wadon kang soleha nalikane wong wadon kang taat maring perintahe Gusti Allah. Muga-muga wong lanang sampeyan sadar. Karena apa? Karena tanggung jawab seorang suami bukan hanya kepada istri tapi kepada anak dan keluarganya. Itu tanggung jawab dunia akhirat. Pak, sampean mengucapkan ijab kabul dengan meminang seorang pujaan hati untuk bersama-sama dalam mengarungi kehidupan rumah tangga. Ya, kena pisah tapi kepisah karena nyawa. Tapi yambuh harane perjalanan wong rumah tangga ora weru. Tapi niatana kelawan apa? Kelawan tanggung jawab dunia akhirat. Maukah kula ngomong bakal bibite bagus ditebarakan cukule bagus beli. Ya bagus, ditambah-tambah pupuknya bagus. Panennya bagus beli. Ya bagus. Barang anu yang bibitnya bibit blesak. Ya. Bibitnya bibit bunker. Kepengen wininya bagus ya beli bisa. Sorry dah lah. Nggih badan. Bibitnya kira-kira bagus. Ngupai contoh kang saya tapi alhamdulillah wong kene mah sembayang siji sembayang jamaah siji jamaah sodako siji sodako medit siji medit kabeh bae. Ana musola dibangun, madrasah dibangun, masjid direnovasi, fakir miskin rangda anyaran. Bu, kula waktu lahir gawa apa? Kenotan durung, kalungan durung, ali-alian durung, jam tangan durung, kerincingan durung. Jawabannya ora gawa apa-apa. Wis, awas. Jawabanku kudu dibaca maning, kudu dijawab maning. Sekian. Sampean umay gedong, mobilnya nongkrong, sawah golong, gelang germombyong, mati digawa beli. Jawabannya mau, gawa apa? Ora gawa apa-apa. Lahir beli gawa apa-apa, modar ya beli gawa apa-apa. Nggih? Awas, modar ku bahasa wong kita ku. Tapi manusia semono kaya kono udah ketitipan dunia sobut.
Sabude masya Allah ngadirakan kita sugi dunia. Nggih. Anak tangga hajatan singkine panas. Ayo jadi Mang Dasman mende mana ajatan singkine gelange emas akeh keroncong diwingkis ngeruk dodol sampai moni kencring. Ngadu gelange kiwe tengen sengaja ngaku kelambi diwingkis. Wayang ngeruk dodol kan moni gini kencring. Tangga lore keroncongan yang sikile aduh jasa muten temen kencring. Tangga kidul apa tangga wetane teka maning untu emas nyerinyis bae. Endeng-endengan dunia kita takon digawa beli mati digawa beli ora digawa mulane tolong wong sugi aja sombong wong melarat aja sampai pada nginung baigon nggih Bu mater kula lahir ki wisana takdir lan suratane bakal emak ditumpakaken Kak pengen gratis biasanya bakal wong wadon barang gratis kebat Pak percaya beli ayo lebih sukiki umumakan ning bala desa kepada masyarakat desa Karangkerta ning umae Bapak RT Tamjid arep ana bagian tas beduk kompor gratis bakal beli wadon lulu sing teka percaya beli tapi seruk lebih umumakan kepada masyarakat desa ayo pada kumpul ana bagian numpak katil gratis tapi numpak mangsa wuru mati mangsa wuru nggak bisa aja sobut bakal wis mati priwen sini numpak katil enak je Bu numpak katil apa buktinya lah kasih balik maning Bismillahirrahmanirrahim Rasulillah mangkat 3 wang katil kelambruk menti mang pindah nang apa pindah mang kontrak entek mangkat siapa sing ngater telu ahluhu wa maluhu wa amalu keluarga harta amal ngater kabeh waduh saking sugih wong mati atusan mobil tangga batur ngater kabeh karena sing modare sugih paham ning kene kayak konon beli ya Amerika sih kayak konon ya terbiado Amerika beri Ameriki ya benar sugi merawadunya mati akeh sing ngater tapi giliran sing modare melarat waduh kadang-kadang lebih ke telat kayak tapi lebih Amerika ya sebiado bang Amerika bari Riki mah begitu yang ditutup tanah ditimbuk selesai yang selesai tinggal yang tinggal pulang yang pulang pasukan kawal kehormatan bakal balik mang asrama kembangnya bae diawur-awurakan tadi runtah tanpa makna 5 truk karena sugie saking sugie wong mau mati dikawal dengan pasukan bersenjata lengkap ditembak dengan 21 kali tembakan salvo tembakan penghormatan wah si ngantuk menjebak awas barang anu akeh daun siji metu masih nanem maning ngantuk tembak begitu yang ditutup tanah ditimbuk selesai yang selesai tinggal yang tinggal pulang yang pulang pasukan kawal kehormatan bakal balik mengasrama kembang sini mang truk mau diawurak dari runtah tanpa makna tembakan penghormatan salvo sing ping selikur cedor munjuk kenyataannya ning kana mongkar wanakir orang Melayu acan disangka malaikat wedi kenang bedil konon beli batu sing pengenjare eman ning dheweke barang kuburan diumbuki diedok-edok lemah batu kuwi wadone istri sing setia sing bengene pernah berjanji untuk sehidup dan semati ning sore tiang listrik yang apa sih
Apalah artinya hidupku ini tanpa dikau ada di sisiku yang hampa rasanya. Apa sih JA? Kelingan emane, kelingan meseme, kelingan gedene cinta kasih sayangi. Seminggu beli tepung, rindui segunung, pikir kaya bingung, kaya beli amprok setahun. Saking pengen kelakon. Barang wis kelakon tadi siji, masya Allah, bagja bunga berage wong bisa demen, bisa kelaksana. Barang wis kawinan diparingane wong wadon sing matie ulu. Wong wadon matie ulu, wong lanang beli kuat nangis seturut yang dalan mung pada wong lanang matae nangis mung siji kiwe bae. Sing tengene mah beli larak lirik endi rangda sing mlenos. Ya wong wadone kepada baik bener beli ayo arepan nelak pada baik wong wadone kok durung 40 be duwe cem-ceman. Wajar maukah manusia duwe rong perkara, duwe akal karo pada lanang duwe akal, wadon duwe akal. Lanang duwe nafsu, wadon duwe nafsu. Nggih mboten? Wajar. Allah menciptakan itu bagus. Bagus beli? Bagus. Laqad khalaqnal insana fi ahsani. Allah menciptakan manusia makhluk yang komplit dan bagus. Leban di manusia bagus ya. Ayo dideleng. Oke. Awas, rongokna cungure. Ayo cungure, matae. Bu, Gusti Allah gawe apa ki? Rambut, ana model Mandarin, ana model Mandacin, ya, ana dalan tuma, ana sepur ketekuk, ya model rambut kan macam-macam, ana keriting sosis mie goreng, ya orang ana keribo, bagus beli. Kali gane pangeran ki gawe rambut ikut diatur mandeg sampai tekang batuk beli cukul maning. Bagus beli. Serok lamun Gusti Allah gawe rambut karepe dewek. Ayo kayak ngapa bisa bayangan cukul kene cukul kabeh. Rambut lulu disawang sampean kayak apa? Yang ngomong ketek aja landep mene banget Bu, sada miring ta manakah? Kok si ketek landep memang kita ketek. Kayak apa Bu? Kayak nyemot. Bagus beli? Ya blesak mulanaku. Rambut kali gara cukul bagus ora? Ning batuk mandek. Cukul maning ning alis bagus beli? Bagus mandek. Mulane awas kudu syukuron. Aja alis dikeruk. Ganti karo silite dangdang. Akeh lewane. Digambar ulah naga. Ana maning ulah kobong. Ya, sisan pe digawe gambar Semar Mendok. Beli kena. Ciptane Gusti Allah bagus beli. Bagus bruk lamun rambut alis, dawa beli. Ora lamun dawa keder sampean tangan edek ki mate priwe delenge. Drawes kayak rambut dhuwur. Bagus beli. Ya bagus. Mangesor. Cungur. Bolongane pira? Pira bolongane? Loro. Madepe mendi, mangesor ta mendur. Mengesor wayang lamun cungur bolongane munjuk kayak nalpot dompet. Delat maning udah nangin keder ngau be sampean. Bener beli? Mulane aja ilok payak boyok karo menusa beli kena custom ini ya sira mabus bocah blesak cungure pengek beli kena. Senajan pengek ciptane Gusti aja ilok maidoni pesek bangir pada bagus jare sapa jare Gusti. Ya iya, masalah manusia mah ada kekurangan, ada kelebihan. Custom cungure pesek wajar. Tapi menurut akal sehat bakal wong cungure pesek umurnya dawa. Apa sebabnya? Ambakane ngirit. Bener beli? Ayo kita badekan delengen lah. Aja badekan delengen. Cungur bangir karo pesek ambakane santer ndi? Ayo. Ya santer bangir mah boros. Nges sing pesek maningan yang barang pengek ya. Dadi ambek ada gang ngirit tak kasih titik
nges nges ya bolong ngedalane rapet kan yo sing bangir mah boros nges pesek mah dengan teka setitik iri tampakannya gandengan nges oh dito nga kena rawa kena tam kartam oh uang pesek umure dawa amin sek mau memenang bakin mah pada tutupi cungure pesek atau bangir ciptane Gusti Allah bagus los wong lanangnya gak bakal sing demen mah duh bagian pesek kah cantiknya bagian bidadari budu sing beca iya ora anak-anak tembangannya kah sing cungure iya pesek pantes yang pesek je pantes ya yang demen matane iya sitip pantes yang mata kir je bagus selirik mata mandeng batin tertarik seneng bawa rasa serdemen diwolak walik ya dekong kabeh seser kan makana awas mulane ajalok payak poyok amin sek menang bahaya yongan menusa sepira bagus ya awas kita balik ngaji ning badan dewek apa sih sing dibanggakan manusia sing jare artis semana ayu artis semana gantengnya manusia iku kotoran sing dibuntel krungu kotoran sing dibuntel ayo dibadak teka siji wong sepira ayu bakat turu sing cangkeme metu apa bener beli wong sepira gantenge bakal lagi lara mata anak pae belek bener wong sepira ayu bakal lagi pilek metu apae tak angum belum ya bener beli apa maning sing kene bangga kayak konon menusaku kotoran sing dibungkus mulane aja sok sombong dadi menusa pada baka sujud ning ngadepane Gusti sing bedakan keimanan dan ketakwaan karo Gusti mulane kula ngajak ning sampean kelawan kula karo sampean kabeh ana ning majelis iki yu pada bareng-bareng kula karo sampean kabeh ngulati ridoe Gusti baka sawa beli dadi aja nangis baka sawa laka banyue aja ngenes jaluk ya karo sapa tulung jaluk ya karo Gusti Allah aja jaluk karo wiwitan si diblengker lawon putih krungu karena panennya beli dadi marak mana waduh nangis ning kono bari nembang buyut kita kuje buyut sawaya kenang tikus bae ora jare bapak kuncene ayo nok jajaluke mono cek menyane pas buel maning waduh tekaning kebuyutan kin apa artine sampian bakal ngeluh bakal ngadu aja ngadu karo Gusti Allah kenang apa sampean ora dimelasi ning Gusti Allah karena sampean ora kenal karo Gusti Allah marake bakal butuhe bae krungu Gusti Allah bakal ngupai kenikmatan dudu teh botol dudu teh kotak dudu larutan tapi Gusti Allah bakal ngupai kesenangan yaitu kebahagiaan rahmat lan berkah yang tidak putus-putus dari dunia sampai akhirat. Sampean kayak keren berarti karena apa? Yang sampean aduk karo pangeran. Jare pangerannya kah sorry lah yau. Nggih mboten? Gusti Allah dijaluk bokatan kelalen. Nggih. Njaluk ya priwe ning Gusti Allah telepon. Urut nomor teleponnya? Urut beli. Pira nomornya? Oh, telepon nomor teleponnya Gusti Allah tinggal pencet 24434. Tet, awas aja dipasangi, kok dipasangi? 2 kewajiban sholat papat papat a, 3 ma, papat i. Oh, ya.
2 4 4 3 4 2 subuh 4 duhur 4 asar ya nggih sampai tekang kaya kono deh tapi ya kadang-kadang mau kah subuh ya kawanan duhur kerepotan asar masyake gebodan maghrib lara beyekan isya ketiduran sukiki di kotong kuburan enak beli awas diwarai walebe sebagai seorang yang bertanggung jawab di desa dalam rangka agama pendidikan agama udah jebe kita mah sembayang ku keder jebe kadang-kadang 5 ku beli kentuk papat danyangi be danyangi papat gaje repot telu kadang-kadang beli kebedak loro gak beli jebe ya wis siji ana si sembayang minggon kah ana si sembayang minggon oh minggon gak jebe kadang-kadang ku keliwat jaket turun ya wis lanji sebulan siji danyangi maning bokat lanji masih keliwat tunji setahun siji sing puasa beli ribut lambi anyaran bau luka ya nah bakat tunji masih beli gelem sembayang baik undangan lebih wis penyembayangi baik bocah kunku keder sih kanggo apa artinya hidup di dunia kalau tak sembahyang apa ya iya apa gunanya urip ning alam dunia yang pangeran bebli kenal Gusti Allah bebli kenal pangeran Gusti Allah kongkon kenal karo sira sorry lah yau ngibatan mulane bakal kula duwe kesusahan ngadu karo Gusti Allah kelawan telepon nomor mau bari maca la haula wala quwata illa billahil tidak ada daya orang anak kekuatan iwal siji saking Gusti Allah kang maha tinggi lan maha agung jaluk karo Gusti Allah Rabbana ya Rabbana dhalamna anfusana wa ilam takfir wa tarhamna lanakunana minal aduh Gusti pangeran kaula siang dalu kaniaya lamun boten di pangampura badan kula dadi sangsa tecelak banyune metu sing pojok yang lambe duh masya Allah kiai mah pujian sing ngroknane arif aduh nangise bener sing kene tapi tenang niatnya apa maukah niatnya apa tolabul ilmi dadi senajan mau ngeces murag kah eces besok tadi saksi di akhirat cara Gusti Allah dongol sira eces Gusti kita eces kartem senajan kita sifatnya eces metu yang pengajian tenang khusus bengikin ngeces manjing surga amin ya robbal tapi awas engko jare Wisnu kaje lagi ngaji ning umahe Bapak Dasman kaje ngeces manjing surga engko nggal pengajian pada ngeces bae ketempunan rang tenang umatnya kanjeng Nabi jare Nabi Muhammad umat isun aja wedi aja watir aja gumenang kabeh umatnya kanjeng Nabi dijamin pasti manjing surga kabeh amin ya robbal mung ana dene tergantung amal perbuatanane sining dunyane tukang ngembeti begalange tangga ya ana hitung-hitungane ana nih kene Amerika berarti Amerika sing ning dunyane tukang ngiseri bae patok karake tangga ana ning kene Amerika mani sing ning dunyane tukang ngutangi tangga nyiliki tangga nyelange 1 juta balik 2 juta ana ning kene ana Amerika ya Amerika mudah-mudahan kula karo sampean kabeh besok bareng-bareng kelawan
Kanjeng Nabi Muhammad maring swarganing Gusti Allah. Karena apa? Karena kula cinta karo Kanjeng Nabi. Karena apa? Karena kula manut ning Kanjeng Nabi. Karena apa? Kula demen ning Kanjeng Nabi. Gelem apa? Gelem nuturi apa kang sampun den contohaken, apa kang sampun den tuturaken. Muga-mugia kula selamat dunia kelawan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Muga-mugia sekedik saking kula wonten manfaat kangge kula, kangge sampeyan lan kangge sedanten. Muga-muga kula besok bareng-bareng ning swarga. Ya Allah Gusti, muga-muga rezekine wong kang bengikin ananing pengajian sing masih dhuwur langit kage udunaken amin. Sing masih jero bumi gage dongolaken amin. Sing masih ado gage parekaken amin. Yen wis parak dadiakan harta kang barokah, harta kang magfirah, harta kang bisa kanggo bekal ibadah dunia akhirat, kang bisa welas tur asih maring sepepadan, adoakan belaine, adoakan sifat pidike, adoakan sifat iri dengkie, mudah-mudahan welas asih ning sepepadane amin ya rabbal alamin. Sekedik saking kula wonten manfaat lamun ucapan kula bener dugi saking Gusti Allah, lamun ucapan kula sawon merupakan cangkem kula lang boten saya nyuwun dipun pangapura. Pangapura boten Bu? Pangapura boten Pak? Amin ya rabbal billahi taufiq wal hidayah wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunggu apa nih? Saking lebihnya begelem munggak ini. Allahumma sholli ala sayyidina habibina syafina karimina dukhrina wa maulana Muhammad. Ya Allah ya Rabbi, ya Allah ya Rabbi, ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Allah ya Tuhan kami, berkahilah karunia kami rahmat dan magfirah serta inayah yang tidak putus-putus dunia dan akhirat. Ya Allah ya Rabbi, Bapak Dasman sekeluarga dalam rangka memperingati walimatul khitan anaknya, berikanlah kepada beliau kesehatan jasmani dan rohani ya Allah, dan berikanlah hidayah untuk orang-orang yang mau untuk tetap menjalankan perintah-Mu ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.